enak lur. Yalah. Wih, jan. Telenyer empuk pol. Wah, jan, subhanallah. Matic transmisi Evalia SP 2013 AC wis double. Jan, nyaman banget tumpakane. Masya Allah, gila. Matic barang jan responsif. Bau enak lur. Gila. Wih, jan. Telenyer empuk pol. Jan. Lur. Mobil serba usaha, serba niaga Evalia tahun 2013. Jan. Iki mesin posisi urip lho Mas iki. Lho, sampean bersani. Lho, dalem-dalemane. Jan, Matic transmisi. Penak banget. Matic responsif. Tumpakane jan klenduk. Jan, subhanallah. Lho. Sliding. Jadi tinggal mengengakkan ke samping. Sliding door. Jadi nek jenengan arek usaha apa ya enak. Apa nih iki Mas? Iki lho. Belakang ini tinggal mengengakkan ke atas. Sangat. Wih, jan. This is okay. Arek usaha nopo ae jenengan. Wah, mantap, tinggal gila. Torsinya dibekok, ditutup. Set. Wah, gila. Jan. Tinggal diangkat begini ya, wes, jadi ada apa sembarang, wes this is okay. Gila lur. Iki mobil baru teko lho. Iki urung kapak-kapaknya wis resik kaya ngene. Kalau itu skincare wis di poles wis di anu jan tan saya glowing. Asane Mas. Double blower. Gila. Jadi buri barang iki yo ora panasen, ora sumuk. Alias ya adem. Jadi lek jenengan arek apa nggowo-nggowo barang serba usaha serba niaga yo solusine yo iki Mas. Jan kaya angkutan iki yo nan. Kaya pickup lho maksudnya. Ombo dan luas. Apa nih iki lho? Pajeke. Dawa. Jalan. Iki warnane iki warna-warna yang sangat dicari orang-orang nih, warna putih. Wis to. Evalia 2013 ini aku cuma dibuka harga 80 jutaan. Wis komane ya saman welcome rene, nego-nego di lokasi sampai dadi 80 jutaan. Komane titik-titik wis to. Lek ben penasaran Mas. Welcome rene kon roh komane tak didoi. Wis to pokoke. Ngenyango los pokoke. Agung Mobil selalu menyediakan